mripatmu wis cureng jero. Kari lunglit kok maju. Nadyan to kawontenan kula sampun sepuh. Mripat kula sampun seru. Raga kula kantun kulit kelawan balung. Nanging kula ya wonten ingkang tumindak nista nalisir saka angger-angger bebener. Kula ing ngebage dadi tandingipun. Oh iya, yen kaya ngono wong anoman sik enom kok. Ya sampun sepuh. Iya tapi sik enom sampun sepuh. Ya wis mangkat to. Gusti kula nyuwun pangapura. Gusti ingkang Maha Suci kula nyuwun pangapura dumateng Gusti ingkang Maha Suci sira ladatola sipatola. Kula sejatining satriya nyuwun wicaksana nyuwun pangwasa kangge tumindak ing satriya sejati. Kula nyuwun kangge anyirnakake tumindak ingkang luput. Gusti kula nyuwun pengayoman. Duh Sang Mahayogi abiyasa Sang Panembahan Kumbayana, Sang Panembahan Talkanda Begawan Warabisma. Nyuwun pangapunten dados niki kejedah mboten kula lajengaken piwulangan utawa pawejangan. Mboten dipun tutukaken sabda panjenengan ngingi wong urip bakal mati, wong mati menyang ndi parane. Ya mengko yen wis tentrem bakal tak wulang babakan iku. Ya Mas sakti nitra prajan ning seribu mata ana prang warna-warni wadakira gontor matarung jor menenang cipta indra pramaraja uruping kening alat-alat
Pandhawa mangko dhisik mara dumrajak kaya larapan teko ana ing papan percabaan pertapan sumur Umbul Jalatunda iki wadyabala saka endi aja ku mlangguk Jabriya setata makeber langak-langak nganggo ndika macicili marang aku sing kuduning takon iki Jaya Samba sliramu saka ndi kok mara gage penak kepenak kaya nguasani ana ing telatah ana ing kene iki saka ngendi kaya ngapa ngendikamu sak meteke gusimu terserah nanging iki papan panggonaku diaraning pertapan sumur Umbul Jalatunda lah wong tuaku Begawan Dewa Ndaru yen kepingin ngerti marang aku sekabat Sukma wali kita pendhita sapa wong tuamu Begawan Dewa Ndaru Begawan Dewa Ndaru iku pandhita Begawan Dewa Ndaru iku brahmana nanging tak ibarate manungsa kang kepaten rasa manungsa duwening rasa nanging ora bisa ngrasakake rasane tak anggap manungsa kepaten rasa yen ora bisa ngrasakake rasa dipadakno kaya soto kewan kuwi duwe pancandriya nanging ora bisa ngrasakake rasa lah yen ngono kaya wong gemblung wong tuamu Begawan Dewa Ndaru wong urip kok gak iso ngrasakno rasa akale digawe apa pikirane digawe apa kon gak ngerti ndi luputmu ndi dosamu ndi salahmu olehmu ngundamana sak penakmu dhewe jare wong tuaku manungsa ora duwening rasa yen manungsa ora duwening rasa prasasat kaya soto kewan sabab soto kewan duwening pancandriya nanging ora bisa ngrasakake rasa kok padakno wong tuaku karo kewan kok gembleng temen kon iki ayo sapa kon aranmu kon masih aku umpama manggon ana luput nanging aku njejekno marang adil umpama aku manggon ana ing dosa ana ing salah nanging aku bela tumraping wong tuwa aku ora nrimano yen wong tuaku keeteh kaya ngono aku ora eteh dasare kasunyatan negara Ndwarawati tlatah negara Ndwarawati ku tumeka ana ing pertapan sumur Umbul Jalatunda iku isih kelebu kraton Ndwarawati lah nanging ngedekno bangunan sing kaya ngono jembare nanging tanpa upakara njaluk palilah marang Kanjeng Rama Prabu Bathara Kresna ing Ndwarawati iku lak ya luput iku lak ya kliru oh ya wis kok luputno monggo kok klirokno monggo nanging kang ana papan kene iki sak temene ora suwe ngono nanging medilut dadi Kanjeng Rama iki yen wis mari nganakno pawejangan pigolawentah pitutur luhur tumraping dayoh sing doyong-doyong dijejekno lah jejekno wong doyong iku ya angel yen sing doyong akeh lah nanging yen iki mengko wis bar oleh paring pagolawentah tak bongkare dhewe pertapan tak ngalih saka papat mbuh mengko sak paran-paran oleh ku mangkon lho dadak kok kaya mengkono iku lak besok kapan seliramu iso njejekno wong kang doyong wong sing teko iku wong pancen wong butuh gak trimo dina semengko gelem gak gelem pertapan tak bongkar kelayar tak ratakno kaya bumi oh Surak Marata Jaya Mata timang Kadang Dewa ayo leganing atiku Jaya Samba wani kalawan sekabat Sukma wali kita apa apamu tak jotos pilingamu sida jungkir walik aragamu tak copot penjalinamu oh wani karo satriya parang grodo ngemping loro ngenjapati mati dening aku oh durung tinaruh longgoh getihmu kon
Aman. Aduh.
aman. Aduh aman. Aduh Endring tinggal bangun Sawendri Sujono askamangku semoneng dreya ala becik sinebut jalma utamu Adikku kilat bumi lan adikku kilat bawono. Apa para wis diwejang Kanjeng Rama? Apa para wis diwejang Kanjeng Rama? Kakang kula dereng nate diwejang Kanjeng Rama. Kula inggih dereng nate diwejang Kanjeng Rama, Kakang. Lah ngene. Sakjane Kanjeng Rama iku banjur enggal mejang marang para murid nanging kene apa iki kejedahe. Dilerekno mergo pertapan arep dibongkar wong. Lah sliramu kepingin diwejang, kabeh kepingin diwejang. Terus yen pertapan dibongkar wong yen gak sida oleh wejangan, kira-kira trimo tah pertapan iku dirusak marang wong. Wah, mboten. Lah mboten trima kula piku kuwi pertapan mbon ngantos wonten sing ngrusak nggih. Pertapan kula piku kuwi mbon manti wonten sing ngrusak. Yen kaya ngono, tak jaluk keringetmu dalem setetes, tindakmu dalem sejengkal kula. Musuhmu sing sakmono kae gawen lara kabeh, gawen pati kabeh. Pun dangu kula mboten ngepayak niku. Kula rampungane gatel tangan kula niku kula jotos. Ya wis aja ngomong ae, enggal kepruwono ngono wae. Iladialah ana manungsa ora gotra manungsa.
wong duwening sirah kaya ula, ilating melet ngepang tondo kaya ula. Sapa kowe iki? Kilat yalah ya. Yen gorong ngerti marang aku kilat bumi kang ngreksa pertapan sumur ubul Jolotunda. Sapa krungu kate bongkar pertapan dedepono kelawan sekabat kilat bumi ilat yalah. Yen pancen seliramu kang mikukui olehmu mikukui pertapan iki luput sebab sing pok kukui iki luput. Sing belani ya salah, sing dibelani ya mandar salah gede. Wah, berduli ngopo? Ora bakal gigrik ulu salombo tetep aku mikukui pertapan sumur umbul Jolotunda aja nganti ana sing bongkar dina seminggi tak pikukui. Yen ana wong nganti cuwiling bata siji wae bakal tak kober wong kaya ngene. Ilat yalah sing duwe negara aku dadak ingkrak-ingkrak. Ndarawati iku negaraku. Ndarawati iku negaraku. Aku ora ngurus iki jare negaramu. Duduk iki bumi iki wae Gusti Allah. Suket sing cukul iku ya wae Gusti Allah. Dadi iki wae Gusti Allah. Aku ora bakal ngalih saka papan. Wah, yen kaya ngono gentongmu Mos. Gentongmu Mos. Ya yen pancen panggah kepingin bongkar kananing pertapan sumur umbul Jolotunda, maju lekane ati dodok dadamu tinjo kerat bebatang. Wah, ladialah bangsat arek. Ya
Sapa sing nggih bocah mau? Mripating pridak-pridak kaya mripating kucing Candramawa. Ayo majul kanan iki. Ayo. Prabu Baladewa yen wis ngono saking ndeloke. Wong bata merah. Mbik-mbik ngelbengel mingkok. Mbik ambekake nenggala sosokno wadukmu ngondong usus liyane. Yo mani-mani karo aku. Coba mari. Loh, iki arek. Yen gorong towo dolen-dolen merono. Yen gorong to bluron nang kali bluron mono. Jenengamu merasa nang kebone wong ngono. Kalau apa kene? Wong kaya kene ketemu kerai kok ganyang kerai ketemu kacang karo lombok kok panganan. Anjane biyen gorong ono apa-apa ya. Wong maling kacang yo biasa. Ya bejane sing nandur ya bejane sing ngolong kok ya apa. Sawirmu sekabat Sukma Wali Kituk lho, sekabat Sukma Wali Kituk. Apa sing tak gawe? Lek jareku iki brojol ngene. Lho, brojol ya Le. Oh saka peparinging dewa Alugara ya kaki ngono. Oh, peparinge dewa.
Kan tak kandhe mati urip ku pestene Gusti. Mati saiki ya kena. Aja maneh kok ketujes. Turu keblacut ngono wis bongko ya mergo wayahe. Wis dikresakno Gusti kang ngandari pasti. Apa terus ana braja lincipe 1000 ngeneki kulitku aku mati ya durung mesti. Yen wayah aku mati nanging yen durung wayah aku ora bakal mati. Apa maneh brojolmu bugingan. Lho bugingan ya. Tak sosok kaya arek mlayu. Tak sosok ora arek mlayu, sosok ketemu iku ngelembreh. Mondong ya sosoken. Sosoken. Iki bocah opo kate disosok kok tambah maju iku. Umurmu piro kok iki? Kapethok wong tuwek gak tambah mundur tambah maju. Ya pancen sing rambut putih ku duwe akeh ya. Ayo. Maju lagi anu ya sosokno lagi. Wah, bodol-bodol ya. Lek mancep sing iku aku. Lah sing ncepi dadak kudune sing dicepi ku aku. Dicepi jelep selendep ngono. Aduh, ngono. Tau sing ncepi dadak gak apa-apa kalau gak apa-apa. Piro kone. Wong lanang songo tak gawe ambekan tok jare. Ayo pegang. Goblok sosok kaya. Iya. Ayo. Waduh. Yen jek sore ae gemprong-gemprong kaya digdaya dhewe. Wis lengsir wengi titik ngono ae wis garo tabuhe jare. Ngono iki. Ayo. Baladewa jare. Iki lho brojol kaki nenggala jare. Masya lincipe 1000 yen diurung dikersakno aku mati. Aku ya ora bakal mati. Masih landhepe 7 cumukur kok empakno nang nggonku. Yen wayahe aku gurung matek, ya aku gak bakal matek. Kok niku ilmu apa? Tak sundep kaki negara kok gak lapo-lapo iku. Lah kon gak ero ta aku iki duwe ilmu. Ilmu apa? Ya ilmune ngono sakjane ngono aku lali, tapi tak lakoni. Sabtu Kliwon ngerawat, Minggu Legi Pat iku nawa, Senin Paing Pati Geni, bengi tak rapal ilmune. Wektu iku aku jek bojo anyar waktu iku. Jek dadi bojo anyar. Lho pungasane seneng-senenge wong lanang karo wong wedok jenenge bojo anyar. Wis suwe gak tau kepethuk, mara dadi bojo. Dadak bojoku tambah nangis. Tambah nangis bendino trenginging. Jarene jek kurang sakilan aja deh. Goblok tiba ilmune lembu sekilan gitu. Mari tak gua sampe goblok kon niku duwe ilmu. Iya, ilmu lebih. Wah, gak kena dimungsuh iku. Ayo no. Maju dhewe, ojo aku sing kok andal no. Ramane. Sriwaling mujang naga nawang deneng manen. Mangko dhisik ngger sekabat Sukma Wali iki to. Nun kasih ngandhau dalem Rama. Kaya ngapa wertamu?
Mboten wonten ingkang mimpang kalawadya bala saking Soma Rombol Jala Tundha sedaya sami kasor kelawan sekabat wonten ing pertapan Rama. Oh ya syukur menawa kaya ngono. Dadi kepitungane ora ngreka sing tuwa-tuwa, sing enom sing getot. Dikon teko awan ya budal. Dadi memang akas-akase lah ngono. Perkara kleru luput iku ya biasa. Wong kleru iku kan hukume ngono. Ya kala-kala nabunem keliru siji ora dadi apa. Sekabat Sukmawali iki to, nuli nggih Kanjeng Rama. Aja sliramu nak sing maju. Yen kabeh mau ya cukup tak kira cukup. Nanging iki sing maju iku dedengkot nak. Sing maju iku Sri Nalendra Bathara Kresna Sriwiji Nalendra Ratu Bathara Dewa. Kres landhepna bening landheping pamingkir bening rasa memulet ana ngarsane Gusti Rina pantaran dalu tansah jumedhek marang Gusti Kang Among Tuwa. Mula tansah diijabahi dening Sang Kuwasa. Nanging dereng tinaruh ya nggih. Aja sliramu mundur. Aja sliramu mundur sawetara. Pun bapa dhisik Sri Nalendra Bathara Kresna. Papaken Begawan Dewa Ndaru. Wah, kepotangan sliramu karo aku. Kresna menghadap sekaring kita surarembut ngeblataken ganjaira satu rangga Kresna jaya kusum. Ila dialah Dewa jagat wasesaning Bathara ya Dewa ya Bathara kang kinarya pepanutan mengko dhisik. Oh Wiwitari kalenggan iki bisa sapatemon sapet jagong kelawan Begawan Dewa Ndaru. Apa bener kaya mengkono?
Sang Prabu pancen ora luput jeneng kita iki Begawan Dewandaru. Menawa ora ana sipating nandukake basa kita basa krama ora teges nilar marang kaprayitnan nanging aku ora dikeparengake basa marang sapa-sapa wae. Ya ora dadi apa. Sang Begawan apa wis suwe anggone netep ana nggening pertapan Sumur Umbul Jalatundha? Sang Prabu ya durung ana dadak saklekering jagat mung watara ya 3 sasi ngono bloko anggonku netep ana ing papan kene. Sing dadi sabab kelawan musababing Sang Begawan kok netep ana nggone kene diarani Sumur Umbul Jalatundha. Sang Begawan Dewandaru karepe ngopo? Amit sewu Sang Prabu, menawa panggonan wonten mriko-mriko ana kono-kono akeh papan panggonan. Nanging cara cumondhong lan tentreming penggalih iku ana papan kene sebab ana papan kene diarani tuk sumber panguripan, sumber ingkang gedhe anjalari pengayomaning marang sadenga titah ana ing sabana. Manungsa ana donya padha rumangsa tentrem, ayem pikantuk pengayoman, antuk ayom hawa hawaning sumber tuk sing ana kene. Mangkane aku mbangun pertapan iki tak wenehi tenger pertapan Sumur Umbul Jalatundha mergo ana tuk sumber kang gedhe ana kene muga murakapi tumraping sangyaning para tani, murakapi sangyaning para tanem tuwuh tetukulan. Iku mung jalari iku. Oh iya. Nanging Sang Begawan iku suwijining pandhita. Aku pandhita sing marani. Ana sing ngarani Begawan, ana sing ngarani Resi. Sang Begawan Dewandaru ngerti tah maksude pandhita, ngerti tah maksuding Brahmana, ngerti tah maksude Resi. Coba genano. Amit sewu Sang Prabu, yen pendhita iku mawa teges ngepen barang kang nyata, tumemen barang kang kasunyatan. Yen Brahmana iku nindakake darmaning Brahmana wong kang sepuh aji sepuh parantara kang demen paring tulung marang sepadha padane. Yen diarani Resi, Resi ku saka tembung resik, resik saka gelegeting hawa kanapsun. Nafsu kabeh dipepes, nafsu kabeh dikendhalekake. Lamun ana sak glogot hawa nafsu, ing kono bakal tetukulan lumadining tumindak kang ala. Iku maksude ngresik kaya ngono. Oh iya. Padha kok sakjane ngono padha. Nanging ibarate bisa molak-malik ilat tanpa rasa, mongko ilat iku diwolak-walik marang rasa. Lah iya Begawan, Dewandaru ngerteni sarak, ngerteni batil, ngerteni haram kelawan halal. Perkara iku mungguing sing ngarani. Yen aku kok ora manggon ana kono. Umpama tak tuduh ya, aja njewit wong liya yen dijewit krasa lara, aja ngguna desti marang wong luwa yen dibales nang ati lara. Ngerti maksudnya? Oh iya. Wong aku wis tuwa kok. Mumpama traju timbang wis tak pikir pengendikaning Sri Nalendra Bathara Kresna. Kok anggap aku pendhita gak ngerti rasa, pendhita kang ora ngerti musiking dadi pendhita. Enggak. Batil karom aku ngerti, salah dosa aku ya luput. Lah, kenek kan dina iki. Yen nganti Sang Begawan Dewandaru ngerti sarak ngerti batil, dudu papan panggonane kok dinggoni. Oh, iku perkarane.
perkarane mung iku ya luputku ya aku ora njaluk palilah aku ora njaluk izin aku ora sambat marang Bathara Kresna nanging ngerteni sing tak lungguh iki apa sing Begawan Dewa Ndari lungguhi yaiku bumi pertiwi kagungane Gusti Kang Amung Tuwuh. Lah, yen wis padha ngarani bumi pertiwi kagunganing Gusti Kang Amung Tuwuh, sing manggon ana bumi iki sapa? Sing manggon ana bumi telung perkara, siji tanem tuwuh tetukulan, loro manungsa, telu kewan iku alam baknyono kang wis mesthekake. Yen ngono Bathara Kresna ya manungsa, wenang ana donya. Wenang ana donya. Begawan Dewa Ndaru lak ya manungsa, ya wenang manggon ana kene. Aja sok ngaku aku yen durung ngerti lamun sejatine aku. Bumi iki kersane Gusti Allah. Kon kok batalno aku manggon ana kene. Ayo. Bumi iki lak cetha wae Gusti Allah. Aku manggon kene kok ora oleh. Yen kaya ngono Sang Prabu, aku njaluk palilah. Palilanono aku manggon ana kene suwene Sabtu hari. Tak wejangi murid-muridku kabeh kang padha nglakoni bebener, tak wejangi murid-muridku sing tekane doyong tak jejekne. Lho sing doyong gak siji, sing doyong akeh jejekno iku angel, jejekno suwe. Lah yen sak wanci-wanci aku bisa ngrumat sekaing kang butuh marang Begawan Dewa Ndaru. Aku tak nyimpang dalan, aku tak nyingkrih, aku tak ninggalno papan kene. Mbuh sak paran-paran wong nok kono ya wae pangeran, nok kene wong pen. Lak Bathara Kresna ngarani bumi iki wekmu. Wong kaya ngono kelakuanmu, wong diarani Sri Nalendra Bathara Kresna, Sriwiji Nalendra Ratu Bathara Dewa Kresna ndepno bening landheping pamikir memuja tansah saben dalu ana ngaran Gusti Kang Amung jare panjal maning Bathara Wisnu. Kok ana panjal maning Bathara Wisnu rupa buta sak gunung anakan ger sanalika dadi berkongkong. Koci mandining Sang Begawan Dewa Ndaru koci mandine. Waduh. Ora ana manungsa ana donya sing mandi sabdane ora ana. Ora ana manungsa ana donya iku dadak duwening panguwasa ora ana. Wong urip ngunduhi penggawe nandur ala cukul ala nandur becik cukul becik. Yen tandurane ala balik dadi ala, yen tandurane becik bakal pikoleh kenugrahan. Lah mula iso dadi bergongkong sak gunung anakan. Gunung itu gede, anake gunung sak mono gedene. Lah untunge kon dadi sak gunung anakan. Umpama kon dadi sak gunung Bengkaroan, lak dadi sak Semeru. Begawan iki guyon aku. Yen kaya ngono kon gawe wirang marang Bathara Kresna. Lho ndi Bathara Kresna? Ya aku iki Bathara Kresna aku iki Bathara Kresna. Waduh. Ya nang prapatan sing aku Bathara Kresna kok disawati arek cilik kon. Wong Bathara Kresna ireng dadi Ratu Ndarawati. Lah berkongkong kaya ngono ngaku Ratu Ndarawati Bathara Kresna. Lah ketemu pirang perkara aja gawe lara ning atiku. Apa kepengin tak kebah-kebah, taun tal malang tak lepeh lepeh. Yen sudi nguntal aku untalen. Yen kepengin manganaken badoken aku ora dadi apa. Badoken aku ora dadi apa. Mangkane diarani kelakuanmu sing kurang wigati, kurang becik kaya mon. Buta betah ananganiaya. Panganamu semono kae tegese angkara murka. Kon niku angkara murka. Waduh mbok terus-terusno. Sita tak badhok ragamu.
ya pangan. Badhoken ora dadi apa-apa. Nanging yen kon bisa mbadhok aku, Bathara Kresna temen wah. Lilanono tak badhok yen kaya seneng gawe kapitunan saknalika wah. Bromantio sang Kala Merju. Wah, aduh. Rang Panembahan aku njaluk sepuro Rang Panembahan aku njaluk waluya njaluk mulya jati winuni temaing mulya jati winesesa Rang Panembahan waduh Kresna kaya ngene waduh buta betahangane kaya. Njaluk sepuro? Ya njaluk sepuro. Aku yen nyempuro ora bisa. Awit lakuning pendhita iku refleks. Yen wis kadung nyipta dadi ora kena dibatalno. Aku lek nyepuro ora iso. Nek nambahi kon tambah abuh gede, sak bungkul aku bakal lakon. Waduh. Jalu pangapura Panembahan amrih aku ulya jati winuni temaing ulya jati winesesa. Mangko dhisik. Sri Nalendra Bathara Kresna kondhanging panjalmaning Bathara Wisnu. Ya panjalmaning Bathara Wisnu. Yen ngono Bathara Wisnu empakno ana kene, tekakno ana kene Bathara. Wah. Bathara Wisnu wis ora ana kene. Wis kajiwa kasalira ana badanku. Lah syukur yen Bathara Wisnu wis kasalira kajiwa ana ragamu. Lah ya sambato. Mergo sing iso
marasno Kresna ambuh sabungkul gedhe dadi raseksa iku ora ana. Iso ya para Bathara. Wis baliya nyang negara Ndiwarawati kono, baliya menyang kraton Ndarawati, mengko lak ana marga amrih budi rahayu bisa waluya jati winisesa kaya. Lho kok penembahan guyu iku, guyumu kok gak enak deh. Guyumu kaya ngenyek ngono iki. Lah iya. Mengko lak ana sing nambani wong kok dadi buta. Jarene panjalmaning Bathara Wisnu. Engko lak Bathara Wisnu nulungi awakmu. Sambaten sih Bathara Wisnu. Lho iya ngenyeki. Wis sothik minggato kan. Minggato. Waduh. Wis gade tak bawaan kuwi. Lho yang ngenyek iku. Wes gak peduli aja. Waduh. Iya. Kacarita kawontenaning Sang Begawan Dewa Ndaru. Keprocut ucap ana ngarsaning Sang Sri Nalendra Bathara Kresna. Ngantos Sri Nalendra Bathara Kresna wujud berkongkong kang segunung anakan. Kedhek jalma limpat seprapat tamat ora ana manungsa kang bisa maloyakake kananing Sang Berkongkong. Gemuyu mbegujeng Sang Begawan Dewa Ndaru. Wah. Kocap kacarita tunggil lampane nanging beda ingkang den cariosaken. Wonten ing Kahyangan Suralaya awontenaken gara-gara ingkang magiri-giri obahe Gunung Pragempa. Jagat wetan ngakak, jagat kidul kaya dibandul, jagat kulon kaya jeplok, jagat lor kaya jeglong. Wah. Ana udan 7 dina ambal-ambalan. Udan wedi 7 dina. Udan watu gebalan 7 dina. Grebek. Sing wasmata bumine kaya diiyun. Gunung wetan ngakak, gunung kidul kaya dibandul. Bumine kaya diiyun, bumine kaya dibelah. Ndadekno pengeling-eling kabeh manungsa kang ana donya. Wiwit ari kelenggan dina iki sing waspada lan ati-ati. Aja seneng saba segara. Aja seneng saba gunung. Awit bakal ana memala kang gedhe kang bakal temeka ana jagat iki karana saking salahe manungsa kang manggon ana bumine. Bumi dikedhuk tanpa dipikir. Bumi dikeruk tanpa nganggo perang-perangan kang ngutamakno. Kaya bumi iki weke dhewe ngono. Wah. Sahonjotan ingkang mandhap nyarosaken keblating pangembah ana ing Kahyangan Suralaya. Sang Hyang Catur Budya Sang Girinata mandhap saking Mayapada njaluk keadilan menyang Sang Begawan Dewa Ndaru. Para Jalandhara Apsara Apsari padha keplantang ora betah ongkep ora betah panase. Hiladalah titah ngajawantah sapa kang ganggu gawe.
Om Mandarahum Om Waliheng Sapudito Bumi Raja Bumi Ayu Wong wilayah ngagena ana musidam luputo dendo lawan sarik luputo dendo dendaning kang wang tuang rayu kang samya pinanggih anak ulun yuganing kita